Aku nih soalnya Ya ora, aku iki maksudnya kok jago kan ketemu sepintasi sekali kok ngene poli. iya soalnya iki ora lakoni ning kono ki nek ana dendone iki ya apa klub kuwi mau ki saiki kemarin TM itu Rambutku tak ganti ya, Bil. tak urune kabeh iya nek hukume dan lain Rak mulet pas anu. enak batuane tengane ngene-ngene Iya. wis Pak aku mohon diri merga di Indonesia ngene soalnya jenenge poli ku mau ya ora saklek karo watu wis pesertanya sok kondi ngono lho ora iso kuwi digawe gugat masalah denda iki ora iso wis saiki pemain jotos dek urusane jotos hukum kan ngono lah saiki nek masalah denda kayak pemane kowe iki mlayu panitia apa diburu kene saka tim teko kuwi mau kan kesra si panitia ki mau mumet akhire iya ora Ya maksudnya diburu kene karo kene iki. ya sik tak kandhani yo sik to ora iki panitia sing teko musuhe iki ra teko lah iki kan didenda iki polisi Ora teko. heeh panitia ngomong tak denda Pak iki piro 3 juta lah iki ora bayar iya iki ora bayar kayak panitia iki piye ora duite aku njaluk